mặt cô sẽ ta con tên sạt đê đẹp bò mong hát tâm mân cho hò hát chữ vì hát nghề sư ta ditono tenan kok. Karo sapa? Karo ditono. Lah ngopo? Lah ngkit mau aku di ngono-ngonoke karo sithik bareng Mas Sitik wong. Mas Sitik nyanyi Mas Sitik. Nek ro sithik ra wedi ding aku. Lho to. Ngono kuwi tenan. Lah.
Ora lho Dek, aku insap pisan. Iye kalungan ulure, kalungan dadung. Aja kalungan dadung to, Dek. Terus pundi, Bu? Oh, nyawer celeng. Oh, ana. Oh, boleh, silakan. Boleh. Oh, lagune apa? Lagune apa? Celeng ucul, celeng ucul apa? Co, celeng ucul co, pelok barang. Kelinci ucul tadi celeng ucul. Liriknya digenting kok. Ah, oh, pelok barang kok kayak pergi terus kupu kuning. Bar kui maksudnya. Waduh. Aku liriknya sok kleru enek kupu kuning iki. Nah ngopo? Aku we koyo ngono. Koyo celeng. Aja. Ngopo Mas Bit? Obetar nyanyi. Obetar nyanyi. Obetar nyanyi. Heeh. Nyanyi apa? Enten apa, Bu? Oke. Kae ibuke ana sing siap-siap. Ngopi kopi sakrusi bersani budhe. Endi to? Sendi. Budhe wong. Lah ngopo kok isin? Budhe wong to iki kancane budheku. Lah wong sing marai isin wis ditutupi kok. Oh nggih. Rasa isin. Yeah.
ibu wis tampuk lambe koyo kontem kumpule sampo ing mongso Ilham.
Ilham Benceng bareng, Ilham Benceng bareng layangan. Monggo mas. Mas. Salaman, Mas. Ngerti kanku
oleki tetap berarti sampai saat ketemu banyak atau apa mau ngopi karunia yo kondo kondo si prasojo ojo kewi kewati aku ngomong bakal kukiri yang ini lelakanku berdosa sekali. Ora oleh ngono kuwi. Aku yo tik. Kayak nang ngarepe Mas Kindi meneh. Kaya ngene lelakonku. Thank you.
Aku wis ra kalep.
malammu kawi susah kau piwis apa bisa karo aku wis ra karep dikaring aku lingo ikhlas nanti lahir pati aku lilo bisa nanti lahir pati terus no mati Sampai jumpa di video selanjutnya.
aku seyo rapihi batang dadah